saka Pekanbaru. Teng mriku niku nggih ugi sing ditangletke niku jenengan lho teng mriku niku. Sing ngomong sapa? Saestu mriku wonten komunitas trans saking mriku. Nggih. Yang Jawa wonten mriku perbatasan Riau kalian Medan. Takone ngene kok, lah garwane Mbak Mimin pundi kok mboten derek ngono kuwi. Maksude Lah sing dimaksud jenengan, dados wong luar Jawa ini pengertosane kula kalian panjenengan iku pancen pun templek ngoten lho, Pak. Wis bebojoan ngono. Lah ngono lho. Wah iki aku nek ora ngundang wartawan meluruskan cilaka iki. Lho kula ya ning piyai kathah lho nyen kudu nglegani lho, aja ngantek engko berita ngono langsung jalan pangkas habis tanpa ada klarifikasi yang benar. Pancen dong diresmekke wong aku ki cara wong Jawa karo Pak Seno ki agek nikah sego pindang. Dadi ki mung agek disekke tangga-tangga ngono lho urung dilayang. Dadi carane anak turunku sok dong di kekuatan hukum. Iya. Dadi carane nikah apa mau jenenge? Sego pindang. Nek kowe ki ora sego